Wadya bala jim setan priprayangan dandang mangure budal kabeh cok. Mundi dawuh Kanjeng Ibu Bathari Durga goleki menungsa sing jenenge Werkudara. Ayo budal dipateni cok. Aku melu budal Kang. Aku ya rombongane setan. Aduh, dadi setan saiki rekoso. Menungso wis do ora wedi karo setane. Malah setane sing do wedi karo menungso. Dadi setan cangkemku amba rekasane ra jamak leh ku omong kesel. Kekamban lambe, kamban cangkem. Biyen uripku ning alam donya senenganku ngrasani kanca, ngrasani tangga. Bareng mati kleru dalan malah dadi setan cangkemku amba. Aduh Gusti, kula nyuwun ngapura Gusti. Upami kula saged gesang malih, kula mboten badhe nggibah malih Gusti. Kula mboten badhe ngrasani kanca, ngrasani tangga malih Gusti. Kula kapok riyen urip teng alam donya suwengi kula entek ngrasani kanca kula 75. Aduh. Kang, aku melu mangkat Kang, teni Kang. Aduh ya, dadi setan gegeden ndas rekosane ranjamak. Arep mlaku kok mumet sirahku mergo gegeden ndas. Gusti kula nyuwun ngapura. Biyen urip kula teng alam donya dadi wong sing sombong. Kula biyen urip kula umuk Gusti. Bareng mati kleru dalan malah dadi setan gedhe ndasku. Aduh. Mumet aduh. Malah dadi setan gendhuyo. Setan gentayangan. Piye yo iki wetengku kok obah terus. Aduh senep rasane. Mules rasane wetengku Gusti, nyuwun ngapura. Sing teng jero weteng kula niki duwite rakyat Gusti. Kula kapok. Kula mboten ngerti nek korupsi duit MBG niku matine dadi setan ngerti. Aduh. Niki lek kula ngapusi rakyat Gusti. Upami kula saged gesang malih kula mboten badhe korupsi. Kula mboten badhe korupsi, mboten badhe ngapusi. Aduh. Ning niki wis bacut korupsi jebule enak. Aduh terus dadi setan aduh.
koruptor rungokno kupingmu. Kowe sing ngapusi rakyatmu, kowe sing mangan duwite rakyat wis ombe nek mati kaya aku. Kelayapan ngene iki wetengmu sesek. Aduh yo. Iki piye iki? Kang Teni Kang. Pelor waja cang culiten pocongku uculiten moten cang culiten pocongku uculi moten kowe mbiyen mendem aku lali nguculi tali pocongku moten tambah kowe ning endi ben sapa ya iki aku pacarmu lawas cium dulu nakal masih aku goleki kowe mergo arep nyeneni dapurmu sebabe biyen urip ning alam donya aku kok jak golek pesugihan bar mati terus dadi setan ning biyen lak sugih uripmu sugih lak ning donya bareng mati kelambrangan ora ditampa karo sing gawe urip ayo dik njaluk ngapura karo sing gawe urip Gusti kula nakal nggih Gusti biyen kula nyuwun ngapura Gusti upami kula gesang saged gesang malih kula mboten badhe golek pesugihan yakin kula badhe golek kemelaratan ora ana wong urip kok golek melarat urip kok angel kabeh angel piye golek pesugihan kleru golek kemelaratan kleru nyambut gawe sing halal ben berkah rezekine aja korupsi aja mangan duit negara duwite rakyat wis nek mati wis kaya awake dhewe ngene iki kok wis dadi setan kok dek lali golek pengruwatan yo Kang ayo golek pengruwatan mangkat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para menungso padha elinga do mertobat mring sing kuwasa aja padha tumindak dosa jaluka ngapura karo sing urip ayo